Saya orang Jawa dan saya suka pewayangan. Apakah wayang dilarang? Bagaimana taubat profesi dalang? Ya. Tentu saja saya sudah pernah bilang teman-teman sekalian, tanpa mengurangi penghormatan terhadap tradisi dan budaya semua suku di Indonesia, suku Bugis, suku Makassar, suku Jawa, semua ini kita tidak akan berbicara dalam ceramah seperti ini bukan menjatuhkan sama sekali. Tapi kita sudah harus tahu dan sadar kalau kita Muslim, dan Muslim ini dipandu oleh agama. Makanya saya bilang caranya adalah harusnya Islam dijadikan tradisi dan budaya. Jangan kita balik, jangan budaya diislamkan, susah. Mengislamkan budaya ini repot karena budaya banyak sekali, gitu kan. Standar yang mana yang harus dipegangi? Berarti nanti akan ada ciri khasnya sendiri. Di Indonesia ada Islamnya sendiri, di Amerika ada sendiri Islamnya. Jadi ini jadi masalah. Padahal sebenarnya Allah tidak menginginkan itu. Allah sebagai pencipta menginginkan kita punya standarisasi. Jadi Allah alam yang saya tahu lebih baik yang seperti ini. Kalau memang itu peninggalan nenek moyang kita, mungkin kita bisa kenang dulu. Oh, ini tradisinya orang dulu seperti ini. Tapi kan bukan berarti harus itu dilakukan sementara dalam Islam dilarang. Kita sudah Muslim, harusnya kita tinggalkan. Kalau masalah taubat, ya taubat nasuha kepada Allah sementara dengan tiga syarat yang sudah kita tahu. Meninggalkan dosa itu seketika, menyesal dan janji sama Allah tidak mengulanginya. Dan kalau dia punya, maka lebih baik dimusnahkan ya. Dan berarti kata ini lebih baik dihilangkan ya. Saya merasa mungkin memang perlu kita pertemukan juga hal-hal seperti ini dengan ilmu pengetahuan lah sekarang. Artinya bukan kita mau menghapus 100% masalah kebiasaan dan tradisi, tapi kalau tidak cocok dengan agama, wajar kalau kita tinggalkan. Atau mungkin ada teknologi canggih yang lebih baik. Seperti orang sekarang sudah biasa tampil di panggung, bercerita, gitu kan. Maka dengan wayang-wayang ini sebenarnya sudah bisa tergantikan dengan manusia yang sudah jelas-jelas nyata gitu. Saya yakin juga kalau generasi sekarang ini lebih cenderung untuk meninggalkan itu kan, sudah merasa sudah ini sudah zaman dulu gitu. Nah, ini mungkin bisa kita tangkap secara rasional untuk meninggalkannya dengan cara gitu juga. Jadi memahami poin tadi. Sebelum lanjut nonton video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe, nyalain loncengnya, like, dan share ke teman-teman kalian. Lane kata cerita teng Indonesia itu ngoten niku ana wali kados Sunan Ampel, ya ana wali kados Sunan Kalijaga. Semancane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Nah, kan masyhur itu. Kalijaga saking ngene dakwah teng daerah Pajang, daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Ya Sragen nopo dugi mriki-mriki. Sampai gawe wayang tengul, wayang wong. Sunan Giri gak terima, iku haram gawe patung. Kok wong nak gawe patung ku sok ben dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijaga ora pati tau ngaji, mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim luwih seni. Ya wis ngene ae. Wayange iku dipeyokno wae, terus dadi wayang kulit. Perkarane nak wayang tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa wis banyak kabeh. Mulane kula nate sowan teng kiai, kiai niku kiai alim dikeki hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangu. Apik, wes apik tenan ukirane manuk. Tapi gulune iku protok. Perkarane pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik nek diketok. Lah takok ya kok diketok ya. Mergo ben ra urip. Nak ra diketok kan nak diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa kan nek keketok ngene kan gak iso. Lah ngetoke kok sithik, oh sithik wis mati. Mergo nak dibuak kabeh ukirane elek. Paham nggih? Nak dibuak kabeh yo dene yo kepengin di lemari larang dadi mau digraji ngangge graji besi sithik. Butuhe wis apa? Lah kok sithik, Mbah, wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu wis penyet. Penyet itu urip ta mati? Mati. Nak tengul lak isih. Wayang wong itu lak isih fisik. Jadi mulai dhisik ku ya so fikih ku ya setiap kali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali Songo ya saged ngrekayasa apa? Ngrekayasa apa? Fikih. Ini macam ngoten iku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane Kula suwun sampean kudu ya pinter ngaji, hukum niku macam-macam. Sing penting barang maksiat tetep maksiat ila yaumil kiamat. Cuma nek ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi dengan berbagai metode, kowe aja kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi, "Ya Rasulullah, sama wa Islam, tapi jenengan aja ngelarang kula nyolong." Dari Nabi, sebenarnya sholat sing sregep. Bareng Nabi wong iku miri, ada sahabat yang protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau enggak tegas menyarang dia nyolong, melarang dia nyolong?" Dari Nabi dawuh, "Sayanhahu ma yaqul." Engko angger sering sholat tak suwe-suwe gak nyolong dhewe. Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu bertahap. Tapi Nabi nggak pernah mengatakan nyolong untuk halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh yang mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ono wong Islam pamit Nabi mboten zakat, Nabi dia mental. Ya sementing kowe Islam. Ketika Nabi diprotes, "Kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat?" Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat sen. Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamah. Cuma orang mendesak kowe kecangkeman muramuni. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Ya omongan mbek kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiyang pundi. "Oh, kalau tiyang mriki," udah santai. Omong-omongan. Oh, kabeh sahabat nyentak bar sholat, "Wih, sholat omongan rasa ini." Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai itu ada, "Apa ini ya Rasulullah sholat kok omong-omongan?" Si Arabi tadi digandeng oleh Nabi. Nabi oleh ngendikan lucu, santai. "Ya Arabi, inna hadhihi sholat munajatun." Ya sholat itu pancen ngomong-omongan, tapi ngomongnya Pangeran ae. Ya ngomongnya apa Pangeran ae. Mergo sholat ku munajah ma Allah. Ya ngomong-omongan tapi mbek Pangeran. Nak omongan mbek manusa ora usah. La yashluhu fiha kalamun adamiyyun, berhubung sholat itu ngomongin mbek Pangeran, ora pantes, ora layak digomongan mbek bani. Ini jare wong Arabi tadi. Fa wallah ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa wallah ma ghadibani wala naharoni wala taharoni. Demi Allah, beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya ngendikan, inna hadhihi sholat munajatun la yashluhu fiha kalamun adami. Jadi Nabi ya enak wae ngendikan. Iya, cuma sholat itu ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek Pangeran. Yo, jadi rasa ngomong kabeh manusa. Ora rasa. Bali ini sholat mboten Nabi ya. Mbok mati kok sodok kereng, padahal Nabi ini ngoten. Ora roh. Niku jenenge evolusi. Dadi Nabi ini bijak, kena umatnya wis rapati napa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang apa? Kerenge didhisikno. Jadi kita ini itu terus belajar ya, nopo terus nopo. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu lama bilang hanya adat. Hakadza wajadna dzalika salafan wa khalafan. Pancen kita nak nyolati jenazah, normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Nggak bisa kamu katakan syartus sihah, syarat sah. Fa innal janazata laisat bimanzilatil imam. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kok nak mentah kan. Saiki jenazah kok ngarep alasane opo? Ora imam kok didakok. Ngarep. Berhubung ra imam kok mburi ora apa-apa, ora imam kok kudu kok ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di kitab Mahali, sama cari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, terus Mahali. Saya termasuk pengajar kitab Mahali. Jadi kan bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene Taqrib, aku wis ning Mahali. Iku ora urusan sombong, nek bantah ukur dhewe mau mergo Taqrib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, wali. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Bar liwati Fathul Gharib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bar iku kowe golek aku. Ayo Gus, bapak ya, debat. Debat gak bohong. Itu di kitab Mahali diterangkan. Ketika seperti itu kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu, jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena فإن الجنازة ليست بمنزلة الإمام, jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak saya yang haji. Kalau tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di Masjid Haram. Paham ya? Jelas ya? Kita sepakatkan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi, yaitu ada senjata senapan senapan laras panjang dibungkus ala apa? Jenazah, kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati, para teroris ini menggunakan senjata itu untuk nembakin apa? Jamaah. Itu peristiwa tahun pinten ya, 7 berapa, 78 atau 82, pokoknya pernah itu terjadi. Pernah tau dengar sama cerita itu? Terus sekarang di Arab Saudi, tiap maktubah ya, sing nate haji, nate umroh, tiap maktubah ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh. Ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang, tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling eling Imam Nawawi, cek mandine Imam Nawawi. Tapi ning Indonesia kira usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarepe kok putus kok mburi. Wong Indonesia kan gak mendesak kok. Jadi mos kowe dadi mudin, aja lakoni dosa gede. Maksudnya dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nak jenazah ora imam. Mulane ra kudu kok ngarep. Paham ya? Bukti lagi sholat gaib. Jogja sama Surabaya timur mana? Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh nggak nyolati goib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, nggak usah. Terus gue saking gobloknya, wih, ini syarat sah, kalau nggak begini nggak sah, jahil antara bodoh. Paham ya? Ini biasa aja. Paham ya? Pemenang mau kepala kok, dia dari Mustafa Geger. Nak teng sirah itu teng pundi? Nak teng mriki? Utara, utara apa selatan? Biasanya di Mustafa kowe. Gitu, mesti gitu ya. Nah, kan? Lor, ada di Mustafa cek gak terima kata sik gitu. Nak dateng mriki sirah teng lor gitu. Apa separuh-separuh? Lanang wedok. Kan lanang gitu. Gitu. Oh gitu loh. Nah sampean lanang? Lor. Nah teng daerah kula lor kabeh. Teng mriki alhamdulillah wonten lor wonten gitu. Nah cara kula ya ora masalah, karena ya ora imam mau wis. Ya tapi sing fanatik nggih kuwat. Wong kula niku wis kiai ini bolak-balik, nak teng daerah kula nggih enak lah, masih banyak orang alim. Nah teng wonten kula nggih nate nyolati jenazah, sirahe iku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe iku ning kidul, ya jenazah lanang. Ambek mudin teng kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai kene iku lor terus kok aneh-aneh aneh ning kidul. Jare keluargane, mboten, kiai kula kedadak kidul. Lah kula calon imame kula cek go guri. Padahal sing imami mengke kula. Aku terus omongi. Mpun tek yang lor teng kidul, wong kula kaul jenazah kok guri wae roh, meneh trimo lor mbek kidul lho. Lha niku jenenge jenenge Gus Bak, mpun sami napa. Meneh nek trimo salat lor mbek kidul, umpama jenazah kok guri wae aku roh kaule. Paham meneng deh. Lah meneh nek bantah aku ngenteni wae takrib. Mungkin Fathul Wahab terus Hali. Bariku golek kula. Mohon Gus imbang, mari berdebat no. Tapi yang ngaji mahali khatam wis bolak-balik, cek latihan ya kamu.